Iya. Obral wis 16,5. Susuke sirup marjan mongguang lambi sasekal gamis. Walah, kok akeh men susuke. 500 susuke. Lah yo, susuk kok akeh ngono. Walah walah. Marjan sirup sakandene ape buada yo. Oke, siap. Iki 9 juta susuk. 2013. 9 juta susuk. CV 150R. Karek sitok-tok. Oh, ana ergo pira iki? Ora tak dol, Mas. Alah. Ergo pira? Ora tak dol. Oleh grembyong kok randu iki lho, Lur. 2016 17 juta ya. 17,5. 17,5 lho jare ora didol. Nek paling 17,5 maksudnya didol. Oh, nek paling 17,5 didol. Wah. Kurang dikurangi. Yo kurang dikurangi. Terus ayo. Makasih buku CV Basel tahun 80. 80 tahun nih. Regane. Regane. Hargane 5.000. Nego. BPKB tok. BPKB only. Tahun pira, Mas? Kok nggo tangan muni? 5 juta. Lho, 5 juta nego. Tapi REKW, Mas. REKW. TRS yo. TRS 91. Suzuki, Mas. Oh iya. KW. Oh iya iya. Tapi Wah. anyar. Beh, Ada semua. Loh. BKB, buku servis. orang 24 bulan piro lho iki lho? Bulan 8, Mas. Bulan 8. Buku servisnya JP 78. Walah. Tak ibu dhewe. Regane lur. 18, Mas. 18 nego yo. Iya, mek 18 nego, mek susuk. Om mbok dol piro iki le? 4 juta susuk. Susuk piro? Susuk ade. Susuk aki. Tahun piro iki? 2011 4 euro. 2011 Doro mati pajak yo. Wah. Nek di unekno di iklanno iki tahun piro iki lek? Tahun 15. 2015 ACPS iki. ACPS 1 sae. 1 susuk yo. Talangane piye akeh. Susuk orisinilan, Bro. Orisinilan. Oh. Kilometer agak 100.000. Body full orisinil tanpa cat ulang. Loh, bener apik ngene. Walah jerone kaya hotel iki ya. Jeng apik ACPS 15. Mio Sporty murah meriah rega piro? 3.500 mek susuk. 3.500 mek susuk 209 lengkap mati. Plat Dura. Biar Kembar. Biar. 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 Wes ora gelem muni. Kelagepan. Wah, muni. Rega piro Mas niki, Mas? 1.300, Mas. 1.300 tahun pinten? 24. Walah Alfa ngene 1.300 lur. Gluguke ngantek wing piro iki, Mang? Ya. Ya Elmax 304. Mesin Primus. Mati 3 tahun plat Duro. 10,5 nego.